Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku Muhammad Haji Desa Putra, absen 16, teko kelas 11 MIPA Luru. Aku katanya nyanyi lagu Tatu, teko Didi Kempot. Kowe ngilang rapi so tak sawat nanging ning ati tansah kelingan mawise janjimu kowe ngelani ati. Aku loro ning sing kuat nyangga tatu sing ana tata pari rasane yen eling kowe angel tambani. Salah yen aku trito apa anane wong sing ning sandingmu melu krungu piye tenane. Apa aku salah yen aku kondo apa anane caritane tresno nalika biyen aku lan kowe. Senajan aku loro ning sing kuat nyangga tatu sing ana tata pari rasane yen eling kowe angel tambani. Aku salah yen aku trito apa anane wong sing ning sandingmu melu krungu piye tenane. Apa aku salah yen aku kondo apa anane
yen aku lan kowe wong sing ning sandingmu ben melu krungu sing tak rasake matur suwun.